Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di BBC Budiono Blitar Channel. Jangan lupa tekan tombol like, beri komentar yang santun, dan subscribe agar selalu mendapat notifikasi tayangan baru dari kami. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Suratus Sajdati utawi iki iku nerangno surat Sajdah makkiyatun wa hiya salasuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Makkiyatun te surat Sajdah iku bangsa Makkiyah. Niki surat sing nerangno pentinge sujud. Wa ya te sajdah iku salasuna iku 30 apane ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Uta Allahu a'lamu dat sing pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bihi kelawan dawuh alif lam mim. Tanzilul kitab utawi turune kitab. Ayat Qur'ani tegese turune Qur'an. Iku la raiba iku ora ana kemamane maujud. Mubtada unte dawuh tanzilul kitab ku katerkib dadi mubtada. Syakka tegese ora ana kemaman iku maujud fihi ing dalem tanzilul kitab. Khobarun uta dawuh la raiba dadi khobar awalun kang pertama. Turune mir rabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh. Uta rabbil alamin khobarun dadi khobar sanin kang kedua. Am yaqulu naftara, ebal ayaqulu naftara. Balik padha komentar sapa kufar, komentare iftarahu, gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. Muhammad tegese gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. La, manane la ela yaftari Muhammadun. Muhammad ora bakal ngarang Quran, ra iso gawe-gawe Quran. Bal huwa balik utawi Quran iku al-haq, iku barang sing hak, sing nyata. Nggih nyata wujude, nggih nyata cita-citane itu maknane hak. Mirrobbika sanging pangeran sira. Litung zira supaya ngekeki peringatan sira. Nah kiye kuna maknane ngekeki weden-weden sira, ngekeki peringatan sira bi iklan hadal kitab. Kauman ing kaum. Ma ata kang ora teko hum ing kaum sapa min nadhirin, sapa wong sing ngekeki peringatan, utawa nafiyatun nafiyah min qablika sange sedurunge sira. La alahum menawa utawi wong akeh utawa kaum yahtaduna entuk petunjuk sapa kaum bi ing dzalika sebab oleh ngekeki peringatan sira. Allahu ta'ala alladzi khalaqa kang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan gawe ing bumi wa malan perkara benahuma kang antarane samawat lan ard digawe fi sittati ayamin ing dalem 6 dina kawi 6 tahap pokoke 6 awaluha kawitane sittatu ayam iku al-ahad iku ya dianggap dina ahad wa akhiruha te akhire ayam iku al-jumatus dianggap iku dina Jumat. Ora usah takokno. Lha dhisik ora ngono dina. Cangkem eleke ngono. Mulane kula wis ndake, soale anggap ae kawitane iku. Anggap ae akhire. Coba takokno. Lha dhisik ora ngono almanak. Bocah ora paham cangkem elek. Dadi wong kadang ora paham tapi iso ngritik. Di zaman akhir wong ora paham tapi saged nopo. Jadi ngeten kula terangno. Dadi Quran itu didhawuhna pangeran zaman azali. Lah sing dawuhna iku pangeran wis ngerti nek pikirane wong somben gawe donya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut Ahad. Ahad maknane nopo? Pertama. Lah bahasa Arabe kedua iku Isneni, istilah Jawa dadi nopo? Senin. Hari ketiga iku ya Sulasa, Salasa, terus istilah Jawa Selasa. Hari keempat iku Arbi'a istilah Jawa. Lah wong Jawa iku ya pinter. Tapi pintere separo ora fase no. Nak fase ya Arbi'a, mergo tafsir napa? Dina Arbi'a. Dina napa Selasa. Terus Kamis sangka kata khamis. Kamis iku khamisun napa? Kelima. Terus darani Kamis. Nah, ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya 5. Finishing niku Jumat. Jumat itu finishing, jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. Disebut jamek, jamek itu evaluasi total. Paham ya? Kayak tol saat ini loh, dievaluasi total ben ora rubah meneh. Nah niku diarani jamek, jamek terus dadi napa? Jumat. Bareng Jumat iku dina niku 6. Mau lagi ketemu piro? 6 pun. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat 6 kan? 6 iku setu pangerane ora apa-apa. Jare wong Yahudi pangeran kesel istirahat. Nah, terus dina Sabat. Sabat itu dina napa? Istirahat. Mulane wong Yahudi ku yo prei. Setu. Mulane kan nuntut prei setu koyo wong napa? Yahudi. Mulane kiai-kiai iku mau prei setu kok mirip. Jadi pangeran wis bar tapi dina kudu 7. Padahal hakikate sing kanggo iku mung 6. Iku nunjukno nak nganggur iku peristiwa sing mesti nglingkupi manusa. Paham? Mulane wong nganggur coba nyek nemen-nemen. Kok bukti kudrohe pangeran, rohmane pangeran sing nganggur ya kok urip. Paham ya? Di pakar-pakar mikir carane, mikir donya jebule sing nikmati wong sing napa? Nganggur. Berarti wong sibuk diburuhno wong nganggur. Nah, setu akhirnya dina libur. Mulane pangeran duka ketika wong Yahudi darani setu iku pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Mulane Allah duka. Dukane wong Yahudi terus setu iku dina sing enak darani setu aku kesel jare pangeran. Kowe kudu kesel pisan, aja duwe aktivitas. Wong Yahudi diharamno kerja hari napa? Setu. Termasuk diharamno berburu ikan di hari napa? Setu. Lah kunane kuno iku pangeran gadah adat nak nyoba niku nggih nyoba. Dina Setu tenggene Israel mriku. Sakniki dadi negara Israel napa negara Palestina. Pokoke negara kono. Kowe muni negara Israel berarti kowe ngakoni eksistensi napa? Israel. Kowe ngaku muni Palestina wong jare PBB ora napa. Pokoke nggih kono. Pokoke nggih kono Palestina bro. Israel. Nak dina Setu iwak niku kathah. Iwak kathah. Nah Ahad ape diburu wis ra ono. Wong Yahudi ku buru setu, ora oleh mbek pangeran. Yahudi ndake dikai parit-parit ning dina setu. Tapi ora iku dene. Ora napa? Ora jupo. Dadi dikai parit-parit jebakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso balik ning segara dijupuk Ahad. Nek takoki pangeran, "Lah kok golek iwak setu-setu mboten Gusti, mboten kula pendet to." Tapi mbok jupuk Ahad. Lah nggih jupuk Ahad, sementing mboten. Terus akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakali, napa? Tukang ngakali. Ana yang berono wong cerdas itu disebut wong apa? Yahudi. Yen pangeran mawon badhe dijak niku delikan. Lan terus kata ulama sing turunan Yahudi sing ngarang kitab ya model dagek ngoten. Sumben niku wong sing ngelah ra zakat. Misale kowe di wedhus 40 kan wajib zakat sito. Iku nak ape akhir tahun 11 sito, iku ora wajib. Perkarane syaratnya haul sedurunge sempurna setahun. Mbok sembelih utawa mbok dol. Iku sampean jarine iku pangeran mlebokno kowe ning tong terus dilebokno neraka. Nah pangeran takok, "Gusti lha kula mboten salah wong pancen dereng wajib." Ora aja ngamu mlebokno tong. Tapi kula teng jero, tapi sing tak lebokno tong. Jadi kena ngelah ya pangeran apa? Ngelah disebut wa makaru wa makarallah wa wa khairul nabah. Lare tiyang ngaji sejarah, dadi kunane kuno niku wong niku ngakali. Jadi ora ana pikiran tuane manusa kaya ngakali. Jadi ngakali iku ora wong politikus saiki wis do pinter-pinter, tapi mun niru. Nabi Yusuf niku dipateni, niate keluargane dipateni. Singkat cerita, bareng dicemplungno tenggene sumur iku dulure Nabi Yusuf ya pura-pura kaya-kaya sing mangan serigala. Niku ngakali napa mboten? Ngakali. Bilang ya abana kita ini dolan tenggene hutan fa'akalahud di. Terus ya gayane ya tenanan waja'u ala komisi bidamin kadid. Mereka membawa napa? Darah. Jadi kelambine Yusuf itu berlemotan apa? Tapi mulai dulu kejahatan itu nggak ada yang sempurna. Makanya Nabi Yakub ngenyek. Niki dipangan serigala. Jadi Nabi Yusuf, kok pinter serigalane di akhlak. Apa mangan anakku kelambine dicoplok sik terus. Lagi anakku apa? Dipangan. Mergo bareng didelok ora ono sing sobek. Mesti nak diterkam serigala kan bajunya. Lah iku lali ben ora apa? Ora nyobek-nyobek baju. Lan Nabi Yakub boleh gojlok kok akhlake kok apik serigala itu. Setiap mangan anakku kok nyoplok lagi ini, terus lagi dipangan. Mulane iki gak apa? Gak napa? Sobek. Akhirnya anak-anaknya sadar, jebule pinter jenengan. Terus akhirnya ngaku nak. Jadi kejahatan mesti gegabah, mesti ada petilasan atau athar sing ngetokno nak ndekne iku gak sempurna. Tetep ana athar. Ane Quran nyebut وجاءوا على قميصه بدم. Terus قال بل سولت لكم أنفسكم napa أمرا. Pasti ini rekayasa sampean karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub tahu apa tadi? Jubah atau baju yang dipakai apa? Nabi Yusuf itu enggak sobek sama sekali. Makanya teori kejahatan itu dulu nabi-nabi wis pinter. Mulane saiki santri goblok iku kriminal tenan. Dosa gede. Nggih, goblok iku dosa gede. Mestine sing pinter iku santri. Riyen iku ana perawan, rondo edan. Mbok edan tenan ra ro. Cara saya ana alate, rusak masjid itu tes edan tenan. Ta ora, anggere wong nuthuk kiai yo tes edan tenan. Wae riyen ana wedok ayu, rondo edan mbok waras ra ro. Dikeloni wong papat. Wong papat iku tokoh. Tokoh agama, apa tokoh apa ora ro, pokoke tokoh. Mau tokoh agama kan yo ora kiai, zaman iku agamane yo ora apa. Islam. Wes bareng akhirnya cah iku meteng. Meteng ku yo hamil. Dilapor Nabi Dawud. Nabi Dawud iku dilapuri wong papat iki oleh muni iku kok seksine wis papat nak cah wedok iku zina. Ya nyalahno cah wedok iku. Nyalahno terus ya wis nyalahno pokoke wis hamil. Berarti kan bukti napa? Zina. Terus Nabi Sulaiman niku mboten, iki kula cerita ben sampean ngerti betapa para nabi niku pinter. Mergi ken jaga agamane Pangeran niku syaratnya pinter. Pinter iku mboten goblok, ora kudu pinter banget, pokoke mboten goblok. Terus Nabi Sulaiman jadi investigasi terpisah niku pertama sing nglakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terus takok. Ning ngarepe Nabi Dawud, mbok jenengan takeli riyen jarene, lah kok meteng? Jare paling dikumpuli asu jare. Nabi Dawud tuh ngandel lah, wong seksine papat, tokoh pisan. Ya wis nak ngono sing wedok iku kudu ditakzir, wong kok gelem didemeni apa? Asu. Kowe roh tenan sing demeni asu iya jarene. Ya nggih. Nabi Sulaiman nyeluk sitok-sitok. Asune rupane piye? Kan jawab pertanyaan abang gitu. Sitok nek takok ireng. Mestine ora ono sing jawab ungu ya. Asu ora ono sing. Tapi empat iku pertanyaan jawabane iku asune warnane beda-beda. Akhirnya Nabi Sulaiman ngerti, nah empat itu empat-empatnya pelaku. Iku nunjukno nak Nabi ora kena dibodoni. Jadi Nabi ku ya lugu, umi, tapi punya kecerdasan nubuah. Ya, seorang lagi punya kecerdasan apa? Nubuah. Ini penting kula aturno, mergo zaman akhir ini sing ilang kecerdasan. Jadi doa sidik, amanah, tabligh, fatonah, tapi fatonahnya itu hilang. Makanya sebetulnya begini, kalau terang, sampean kudu nrimo ilmu kula. Dalam konteks ini harus nrimo. Sebetulnya kalau semua ulama itu berfatwa gini, kalau kamu perang fisabilillah dan yang kamu bela pasti benarnya, misalnya Rasulullah yang kamu bela pasti benarnya, itu kamu nggak boleh ingin mati syahid, itu nggak boleh. Karena kalau kamu ingin mati syahid, artinya kamu ingin mati, dan kalau kamu mati, artinya kamu ingin pasukan Nabi berkurang. Ning dinggon wong iso bela agama ku nak urip. Nak ke mati kan berarti misalnya Nabi di pasukan 100 gara-gara koyo ambisi syahid terus kalong sitok jadi 99. Kalau yang pikiran kayak Anda 100 entek. Kalau yang pikiran kayak Anda 50 ora. Entek. Wis ngono mau kowe egois benang mati nang mlebu swarga nang ngloni widadari kan mesti utekmu ngono iku. Wong dunya ya bojo elek, cerewet kan tenang mati nang. Nah, ndak boleh. Cuma agama membolehkan orang ingin mati saya itu begini loh. Perang itu tenanan nganti toh nyawa umpama mati ra apa-apa. Iku jenenge وقع ضمنا tapi tidak وقع قصدا. Jadi saya belani Nabi wani mati. Tapi ojo kok niat mati, niatnya nulung Nabi. Mergo kena mati berarti ra iso nulung. Sehingga kalau sampean misalnya melakukan sesuatu yang sampai mati, justru dengan mati berarti akhir dari sejarah Anda. Lah agama itu tidak mau seperti itu. Ya ini penting kalau atur. Jadi sampean kudu ngerti. Ya. Agama itu dipikir ulama. Mergo ulama itu niru para nabi iku mikir. Contohnya ngeten. Nabi Sulaiman niku ana cah wedok kakak adik, anake padha-padha cilik. Cah cilik raine rak mirip-mirip. Nah, tuwa ini kan ana bedane. Iki keriting iku ora, iki pesek iku ora, terus raine kan beda. Cah cilik kan mirip. Singkat cerita, bareng sing sitok dipangan serigala, ya dipangan serigala. Iku adike, iku anake iku sakjane sing dipangan serigala mengklaim nak sing dipangan anake mbake. Singkat cerita, mbek Nabi Sulaiman, ambek Nabi Dawud dibenarkan klaim klaim yang salah tadi. Singkat cerita, seketika dikonfirmasi ke Nabi Sulaiman, jadi Nabi Sulaiman, "Saya ambilkan pisau, nanti anak ini mau saya bagi dua." Wah, akhirnya sing bener-bener di anak itu jerit. "Ampun, ampun, pun kayak niku mawon adik kula." Sing adike tenang-tenang ae. Akhirnya dikekno sing nangis jerit. Gak mungkin seorang ibu anaknya disembelih tenang-tenang wae. Artinya punya kecerdasan. Adike mau pas sampai dibagi loro tenang-tenang wae. Sing mbakyune jerit-jerit. Sampai Nabi Sulaiman diputuskan sing jerit-jerit. Karena ini yang sesuai definisi seorang apa? Ibu. Oh, berarti sing dipangan yo anake sing cilik. Mosok anake apa disembelih kok tenang-tenang wae. Ini kecerdasan nubuah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya udah jarang kapundhut di medan perang kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari non Nabi sampai Nabi wafat mengganti perannya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya afdhalus sahabat Abu Bakar ya coro dohir nggak kapundhut syahid sampai dari Nabi wafat, sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan tolabus syahadah dengan makna maktulal kafir. Sama cari nanti di tafsir Munir. Sing wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat atau sing ning ayat wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean, kan error. Orang itu nggak boleh perang dengan niat tolabus syahadah, mencari mati syahid. Karena tolabus syahadah kalimat ini bisa diganti maktulal kafir. Kowe perang mbek wong kafir. Ketika kamu mati itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? Maktulal kafir. Orang yang dibunuh. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul, berarti Anda tidak iso nderekno Kanjeng Nabi, tidak iso bela-belani. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih yughtafaru dimnan ma la yughtafaru qasdan. Kita ini warani mati itu dimnan. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi kos. Utang akeh, BPKB bulet, bojo wani, apa-apa jatuh tempo, ana perang. Jaminane mati syahid. Wah, iki wae cocok. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang, saduk mati. Terus perang tenanan. Wah, yo kacau. Makanya kalau jadi ulama itu dipredeli sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktulal kafir. Kalau kamu maktul berarti kamu tidak bisa bela nopo Islam. Mulane donga njuk mati bareng kok sampean ora oleh. Pipi anane sampean ku penting. Bojomu paling gak rondo lah, lumayan. Jek ono gunane gitu. Enggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang tuh orang tuh nggak mikir fatonah. Makanya kata ulama, nggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya, bukan nabi. Nggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi, piye-piye maktulal kafir itu tidak keren kan, kesannya rasul ini nggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh. Kesannya kan nggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh nggak ngurangi hormat kita pada rasul, tentu ndak ya, ndak ngurangi sama sekali. Tapi piye-piye kan tadi maktulal. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke, kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid, tapi jangan. Pokoke aku nang perang, kowe nang mati syahid ning donya lara kabeh. Lho jebule terusane dekne mergo keselen urip. Napa? Lara. Ndak boleh seperti itu. Makanya Nabi ngendikan masyhur itu, doa itu sering saya baca. Ya Allah, berilah saya rizki hidup, ما كانت الحياة خيرا لي, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. Ya Allah, اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampean misalnya fasek, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bodladis. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to durung tobat, tapi nek mati sing seneng. Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan paseni sakniki. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis. Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda sudah lewat, potensi bakat elekmu ya berakhir juga. Oh, ini kan bagus, no? Makanya kiai alim nak mati senajan to minum apa oplosan ya saya deh. Ngomong ratiri mau saya apa nih mati. Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia. Maka ini menjadi saya. Nah, ya iki tahu diri ngerasa nak jahat saat ini mau mati berarti saya. Ini maksud والموت راحة لي من كل شر. Jadikan kematian ini akhir dari segala nopo keburukan. Nah, itu nabi. Jadi semuanya nabi nak ngendikan بالعلم. Begitu juga misalnya jenengan ning omah ora duwe BPKB ning Gadean, terus melarat, bojo judes, wis ning kamar delok tikus liwat. Ngitung reng, jorong Jawa nek sumpek ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursid atau orang baik yang papan atas, mesti ngomentari timbang lamun atuk mbok tahajud, timbang lamun atuk nggo maca Yasin, timbang lamun atuk mbok wiridan. Oke, itu memang iya. Bagus. Tapi wong nek bingung ngoten kan wis jadi bingung. Tapi nak cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram sih. Delok pupune wedok itu bagus sing didelok tikus, ngerti ku ora haram delok tikus. Menghindari yang haram, melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih, orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok gue ngaji ini, nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa, kan maksiat. Sekarang ninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti ra delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan yo aneh misalnya no kiai fatwa delok tikus wajib. Lah ya. Tapi nak fatwane diwalik, ninggal haram iku wajib. Lah ninggal haram pas delok tikus. Berarti delok tikus wajib. Itu kan lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih, jenenge kitab Lubbul Usul karangan Syekh Zakaria napa? Al Ansori. Itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh. Orang sing nambahi khilaful ulama, suka besar penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal misalnya bengi iki ana dangdutan sing seronok. Kowe nak melek kan bertarung. Delok ora, delok. Ora delok kesempatan, delok rodok kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu itu kan mubah. Turu tangi-tangi kepen delok wis bar. Terus turumu ini kan berarti ninggal sekian maksiat delok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu kok diarani sunat tapi ya wong ninggalno bareng. Jadi kowe pas turu iku ya ora maling, ora demenan, ora zina, ora ngrasani wong. Makanya dulu masyhur itu Sufyan Ats-Tsauri itu ke masjid, ada tukang pungli itu, terus saiki preman tukang pungli turu ning masjid, digugah sama santrinya disuruh sholat subuh. Sama Sufyan Ats-Tsauri enggak boleh, jangan gugah. Dunya istirahat yo nak wong iki turu, nak tangi malah repot. Tapi niki wae subuh pangeran ra butuh sujude wong iki, sementing dunya istirahat nak dekne turu. Lah nak wong fasik turu haram juga. Mergo nak digugah mesti programnya ya Pak. Maksiat. Tapi rasa pateni cekel polisi kena pateni, ora usah rasa dipateni ben apa? Turu. Nah ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, jadi ku kowe nak urip anggap baik potensi menambah kebaikan. Kowe nak mati anggap baik akhir dari segala keburukan. Jadi misalnya kowe biasa nuwakal bulat, kowe ape mati ora usah susah. Piye-piye akhir dari segala keburukan. Anda matur nuwun Gusti jenengan akhir urip kula. Nek kula urip terus ya potensinya nggih maksiat. Nah, misalnya tapi saged mawon kula tobat. Tobat itu maknanya ninggalo dosa paling efektif yo mati iku aneh-aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat ayo paling efektif apa? Tapi rasa bunuh diri maksudnya iki sing maksudnya kenapa mati rasa donga yo panjang umur terus kan Gusti memang. Mus fasik ape mati juk donga apa? Lah kowe ape opo wong fasik? Malah kok fasik meneh. Ya sampe mati yo mati wae ora usah donga juk. Kula nggih mboten gadah rencana nek mati donga juk panjang umur. Kula ora wani kok sampean sing potensi fasik. Wah. Kula sing uripe mulang tafsir Jalalain ora wani donga panjang umur, kowe sing uripe ora jelas kok. Ape opo wae nang donya. Tapi ora usah donga juk mati, bumi belum siap. Bumi nampa kowe ya ora apa? Orang siap. Wis biasa wae anut pangeran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip nggih sae Gusti, nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti, kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi dongane Nabi ku simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. Ahyini makanatil hayat khairan li wa tawafani makanatil wafat khairan. Saiki ora wong marahi pangeran. Gusti kula paringi bojo sing ayu, santri kathah, pengaruh kathah, mati husnul khotimah, urip kepenak. Pangerane mbahmu tapi dipek. Lah wong liya masa murah donga ngono. Wong pangeran ge donya Gus Darul Balak nggon ujian kok kowe njaluk paling enak-enak. Juga sesuai rencana Tuhan, rencana Tuhan kowe pikirno dibingungno iku rencana Tuhan kok malah ape kok urip kepenak mati mlebu. Swarga-swargane buyutmu. Ora oleh donga, donga niku dongane wong sombong, ora oleh donga. Tapi jaluk tok mosok ora oleh Gus. Lah engko nek meni jaluk ora keturutan kejar juta tak jaluki ya ora nuruti. Ka oleh kang ngono Gus. Ndonga wau kados parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti manut mawon jenengan. Dadi lha niku kecerdasan. Kula balen balik-balik nggih. Dadi bumi niku bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Pertama niku Ahad pertama niku sebuti to. Atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini. Jadi pertama pangeran gawe iku Ahad Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini wa taj'aluna lahu napa? Andada dzalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati napa? Ayam sawa'al lisailin. Terus sumastawa ila sama wa hiya dukhan. Jadi pangeran pertama di bumi orang dino. Ditambahin dah rong dino. Niyop ruhi Nabi Adam. Rungokno. Nabi Adam itu kan badhe digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke mbek pangeran. Tapi dibarok. Dibarno terus. Tapi ya wis bolong, dadi pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung ya wis bolong kuping, tapi dibarok pangeran. Bareng disebul roh kondas kombon-bonan Nabi Adam itu rontok saenake dhewe, mulane barokah Nabi Adam. Pas tok dodo, bothok weteng ngoten. Nabi Adam wis yo tangi. Padahal nyawane rontok sikil. Umpama Nabi Adam yo dadi manusa nyawane tok sikil, nak sikil dikethok iku wong mati. Mergo sono nyawane. Untung kan mbah-mbahmu Nabi Adam iku nyawa rontok sikil wis yo tangi. Wis glegek tangi. Dak lha kok wis tangi wong nawam rontok sikil mun kepengin. Ya terus wakanal insan dulu, ajulah manusia kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dadi apa? Mau nyawa nganti tok sikil, nak sikil diketok mati. Jadi baru kasih sikil ora ono apa? Nyawa. Iku pangeran. Jadi Terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo Pangeran gawe manusa iku wis mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Jumat. Mulane kula nganti sakniki no angger akhir Jumat kula donga. Jadi donga paling mustajab akhiru saatin min yaumil apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Serungokno niku. Terus Nabi Adam nu nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam, umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nak kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi, mesti pikiran ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo qaribu ahdin bil mukjizat. Niki rungokno kowe nak kepengin iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Kowe nak ora kepengin dadi wong PKI, wong komunis, sing anti Tuhan. Umpama kowe dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu. Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nek Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah dadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia harus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa napa? Tanpa bapak. Tapi mau mesti kaget gak iso manusa kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngeling nomen. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mohal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Mulane Allah ngelingno inna masala Isa inda wa kamasali Adam. Mulane nek kepengin mukmin sing tenanan, eling umpama kowe dadi nabi Adam. Nah, pentingnya ngene iki bakas mati meneh. Nak bumi di nggo mendem wong apik, iku suweneng. Tapi nangis-nangise iku bumi iku nak ketinggalan wong soleh mati, ya Allah orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal, orang yang biasa ngaji sudah meninggal, orang yang biasa pengajian sudah meninggal, nangis bumi. Sing urip ngomong sing maksiat-maksiat nangis. Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ora engkar, mergo Nabi Adam roh tenan nak semua materinya ini dia dari bumi. Disebut fama bakat alaihimus sama wal ardu. Kematiane wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen aduh kok adul awal, aduh zaman Nabi Adam terus darani bumi kok iso ngomong mohal. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah amana alaihi dzabbu wa salamat alil ahjar wa khatabatul ahjar. Kanjeng Nabi iku diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan dok, wad-dabbu wal ghazalah yasyadani lakabir risalah. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan, umpamane Kanjeng Nabi, iku nganggo kowe iso omong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso ndarani nek kowe dhewe sing iso mikir alasan apa? Mergo kula manusa. Lah kowe nek manusa kok terus iso mikir. Sebabnya apa? Ya sebabnya diparingi pangeran. Lah ya kuncinya pangeran. Nah, pangeran ngersakno kowe iso mikir apa? Itu kan masyhur. Nabi mau nyuwun sewu mau qadil hajat karena di Sokhra terbuka dan tentu malu karena qadil hajat ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi terus menjadi beberapa pohon sing multafah haula berkeliling di depan Nabi terus Nabi saged qadil hajat sampai ono masjid Sajarotan kan di Mekah dekat Jeddah ada jenenge masjid Sajarotan ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk kepentingan qadil apa hajat. Makanya termasuk mukjizat kalau sampean ngaji tiba kan maro ainal isa hannat nabu bisura illa ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallu alaika. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi tahu-tahu sungkem gitu. Sungkem matur ya Rasulullah saya ini sering dipecuti majikanku nggak tahu ngekei makan tapi dipaksa kerja rodi gini-gini. Orang yang punya di rumah terus diceluk. Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan, jenengan ngerti unta mlapor aku. Ya itu memang mulane mujizat seperti ini harus kita hidup-hidup. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku jek eling nak Kudrai Allah Ta'ala yang pertama itu yang harus kita kenal. Wad-dabbu wal ghazala yasyadani laka napa birrisal. Tapi wong saiki tidak mikir ini ora gelem, itu gak rasional. Sing rasional iku kuwe, sing semper iku kuwe. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir piye, ndekne roh tenan nak materi awale kok bumi. Nah itu kalau lama sekali mesti wong lali ya, disebut fatola alaihimul amadu mesti faqosat qulubuhum. Wong nek kesuwen hubungane mbek pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia atine nopo atos. Tapi umpama kowe dadi Nabi Adam mesti Allah misalnya ngendikan, "Dam Adam, wit iku lho omongi kon rene tak celuk aku." Mesti Nabi Adam yang nurut, wit-wit ki diceluk Allah, mesti nurut karena dia sadar. Dia juga materinya dari benda mati. Nah, itu sing kadang-kadang Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihah. Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudrohnya yang sempurna. Misalnya Nabi Sulaiman sing masyhur. Dia dengan pasukan berkudanya mau lewati satu area. Setelah itu tahu-tahu Nabi Sulaiman minta, "Wahai pasukanku, stop di sini." "Kenapa ya Sulaiman?" "Saya tahu ada semut di sana dengan pasukannya baru mau menyingkir. Dan saya harus dengan ngasih waktu mereka supaya tidak keinjek kamu dan pasukan saya." Ya qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Terus fatabassama dhahikam min qauliha. Jadi Nabi Sulaiman itu ada pasukan semut yang baru nata pasukannya supaya menyingkir dari jalur yang akan dilalui siapa? Sulaiman. Itu artinya semut bisa mikir gak? Mikir. Dia bisa koordinasi supaya menyingkir dari jalur yang akan diinjak siapa? Sulaiman dan pasukan. Iso mikir gak? Bisa. Ketika kamu tidak paham bahasa semut, darani hewan adalah makhluk yang tidak berakal. Lah kok lucu sing korupsi dia akal, sing ora tau korupsi kok. Sing demenan dia akal, sing korupsi dia akal kok sing ora tau korupsi ra duwe. Iki apa-apaanan. Mestine sing soleh dia akal, sing ra soleh ra duwe akal. Lan wong sing waras, jadi ben cara berpikir itu bener. Lan sekali-kali nak ketemu asu barang menawa sing sopan, piye-piye. Jangan-jangan cerdas dene timbang gue. Ya masyhur kan Nabi Isa ku liwat, ternyata ana asu ning dalan. Muridnya gak terima, asu kok ngalangi dalane napa? Nabi. Dan masyhur Nabi Isa, al at-tariq bainana wa bainahu mushtarak. Ya wis piye-piye dalane wong akeh wis ben asu duwe dalan dhewe aku yo duwe dalan. Karena semua nabi itu dia tahu bahwa semua makhluk itu bertasbih wa in min syai'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kamu tidak paham tasbih mereka. Cuma nasib sing apik kucing, mergo sing diceritakno jare kucing jarene cerita. Kucing turu ning sajadahe Nabi, mbok kaine Nabi butuh kain itu ora dijupuk tapi napa? Digunting. Kucing nasibnya paling apik. Supir sing fasik ku nabrak manusa mbek kucing wedi nabrak kucing. Wah, apik nasibnya napa? Wah, anggere supir wedi jenenge nabrak. Kalau nanti supir tiang awam mono kucing mulai ngerem, nggak pun, wonten kucing. Padahal mobil kula tau tabrak nang wedhus, jadi terima wedhus ya enteng Gus. Nak kucing bahaya. Wah repot. Iku kula warai iki, meskipun sampean saiki iku imane wis pas-pasan, tapi eling nak segala ning alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nak ana cerita tentang hadis sahih, bumi ku nangis nak wong soleh mati, mergo dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi itu amanna wa saddaqna. Kita harus nopo iman. Piye-piye materi kita juga dari nopo bumi. Lah saiki kowe iso mikir mangsamu materine konti. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi, dari bumi. Terus kemudian kita bisa mikir karena Allah, ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini, kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia iso mikir. Saya kita takoki wong setruk iso mikir. Enggak jawab ya? Enggak bisa. Apa dia manusia enggak? Berarti kowe gawe alasan ngene goro. Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah wong edan ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora manusa. Berarti sebab pemikiran kuwi mergo manusa apa mergo kersane pangeran? Kersane pangeran. Nah kalau sebab agar manusa iso mikir, wong setruk, wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Nah. Padahal tetap menu. Tapi ketika kandhane ngono yo ngantuk. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Ngono ku yo kok dosen kadang ya Allah. Ya Allah. Piye kok iso ngono iki piye jajal. Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, pasti ini setruk lah iso mikir, edan lah iso mikir karena sebabnya masih ada. Iku dekne menu. Paham? Paham tenan to ora? Semari iso mikir yo kersane Pangeran. Mulane cara wong soleh-soleh pokoke masyaallah kana malam biasa. Ya, Pangeran kersane ono ya ono, anggere ono. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, balik wis melok goblok ngono aku ya akhirnya melok goblok ketakoki wong. Kenapa Gus manusa kok iso mikir? Ya mergo manusa. Tapi mergo dikersakno Pangeran tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno Pangeran. Wis akhirnya cara mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ra iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan, wong setru yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo kowe? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ngene sing ngene. Berarti ya definisinya kan gagal kan? Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras, ya tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Ya kan sama. Iso mikir kan, ana bahaya ya mlayu. Umpama wedhus ora iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Nek ana ya dihindari. Misale ana jelokan ya dipencu. Artinya dia menghindari barang yang bahaya. Buta kawin golek sing wedok ora sing sak jenis. Artinya wedhus ora LGBT lho iki mboten. Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah saiki manusa malah kadang aneh-aneh gitu. Mulane kita percaya, nah Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham cara mereka baca napa tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna napa? Amanna wa saddaqna. Jelas alam taro anna wa yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya gak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung wasyajaru wad dawabu kabeh sujud. Tapi nek manusa mau wa katsirum minan nas. Yo. Jadi sing ra waras sapa ya? Enak. Bocah kok kandhani. Mari nak maca Quran dangen. Syukur-syukur ya apal, ora apal ya ora usah angen-angen. Ngono saiki ora usum, sing ora apal Quran ngritis ngapal ora paham. Sing apal ngritis sing paham ora apal. Wong padha ora sempurna nek kok kritik-kritikan. Berak ngritik ajene kudune kula. Ya apal ya paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong, wong haram ngenyek wong. Ngelem ya ora oleh ngono kok dilem. Jadi kalau latih ya, sampeyan nak carane kepingin iman awal itu disebut wa huwallazi yabda'ul khalqa. Kita warai nggih, kowe nak kepengin iman diridani Allah, bayangno kowe dadi makhluk pertama sing digawe Allah. Engko imanem terus ketolak. Mergo setiap Allah berargumentasi iku mesti bangga dengan sifat date sing ansa'aha awala marno, ansa'aha awala marno. Sing menciptakan kawitan. Misalnya sampai saya kita bedhei. Wis jawab ya ben sitok-sitok. Nek ana wong wedok wayu sing marike syahwat iku mergo buka aurat apa mergo wong wedok iku ayu? Saya jawab. Jawab wis sitok. Ora keliru ora apa-apa wong santri yo. Gak jawab. Kan misalnya ngene. Orang Jogja ya atau orang Solo atau orang mana saja, wayu. Wayu. Terus misalnya buka aurate, terus ruhin sahabat pancen wis hiper misalnya. Terus takok, "Kan kok sahabat?" Lah nggih Gus, wong aurat diler ning dalan-dalan kula ya sahabat. Berarti ke mari sahabat, mergo buka aurat. Oke, dalam banyak hal bisa dibenarkan. Saiki wong wedok sing ruhin sahabat mau tak klambeni, tak celanani. Wong Afrika sing wis paling ayu sak negara Afrika, yang tercantik tak kon udo ngarepe ruhin. Kira-kira melayu ta sahabat? Melayu. Padahal dia pemenang Miss di Afrika. Karena Allah mendesain seleranya lelaki Jawa itu tidak bisa mencintai cantik ala Afrika. Orang Afrika ro wong Jawa sing jare paling ayu. Orang Afrika ah cempeh koyo kapur putih kabeh. Tapi kowe ro wong Afrika paling ayu wong koyo areng kok. Sehingga kalau kita melihat TV Miss Afrika diperkosa, cara aku, roh aku yang melayu kok. Aku ditawani ora gelem kok nganti. Artinya apa coba? Sekarang yang menjadikan kamu syahwat itu kita tidak tahu. Cuma pantasnya ngomong aku syahwat mergo itu buka aurat. Sebetulnya enggak juga. Coba orang Afrika buka aurat ning ngarep, yang paling cantik menurut orang Afrika. Kowe syahwat ora? Karena kamu tidak didesain begitu oleh Allah awal amarah. Kita tidak didesain untuk syahwat sama orang apa? Afrika. Orang Afrika juga nggak didesain untuk syahwat sama orang Jawa. Itu disebut ansaha. Semuanya kalau desainnya ndak, ya ndak. Nah, termasuk kita ini nggak didesain Allah untuk memahami omongan hewan, sehingga kita ndak paham. Coba kalau Nabi Sulaiman, dia didesain Allah untuk memahami omongannya hewan, sehingga bisa paham. Lah, gara-gara kira paham terus nganggep kewan ora iso omong, ora iso berpikir. Jadi kan berarti kamu pakai ukuran kamu sendiri. Paham sih kalau maksud ya? Nah, ini kelirunya kita. Makanya iman yang benar adalah iman sing eling ansaha awal. Nah, itu penting, tanggi iman penting. Sehingga kita ada janggal kalau ada kejadian apa saja. Terus kedua misalnya begini. Kamu, keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini, Nabi Musa saja yang nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, arini anzur ilaika qala lan taroni. Kamu nggak bisa melihat saya. Nak jare ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah ngeten. Bocah kok gobloke ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Ora goblok yen Allah mengendikan ngene, rungokno ya, tak preteli sithik setok. Lan taroni, kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini tidak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa di. Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu tidak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, fanin, bisa rusak, profan, tidak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah ben roh aku, tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Bareng gunung lagi ape tajalline Pangeran wis hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajalliku hancur, kok kowe. Wa kharra Musa napa? Saiqa. Masalahnya semua yang di dunia ini masal masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lan taroni, kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat. Wah, itu jelimet sekali yang usul fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali, orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti cah pinter. Berarti wong bodoh itu pinter. Jadi kena tak warai carane ngelem wong bodoh ya. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti wong pinter. Berarti wong bodoh itu pinter. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean itu orang pinter. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambean dong, Mas. Jare sing delok kan. Ah, njupuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel, atuk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ndak ikut, mergo menek jambean iku. Angel. Berarti gak dari barang angel iku. Saya yakin yang ngaji di sini semua ngerti kok. Ilmu tafsir iku angel. Teman-teman, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ini kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.